Oke, iki aku ketekenan paket Blue Idea Magic Terapi Digital. Iki kanggo mareni stroke, pijet-pijet akupuntur ngono kuwi karo badan pegel-pegel. Ya kotake kaya ngene iki. Mburi ana gambar menungsane ngene iki. Nah, iki nggon kene iki ana kegunaane. Ngono wis ana iso diwaca dhewe-dhewe ya. 1-9 pokoke sing duwe rasa linu-linu, kebal, kebas dan lain sebagainya iso nganggo alat iki. Ngono ya. Ya wis rasa suwe-suwe kayak dibuka wae ayo. Nah, wis dibuka. Iso ditonton ning kono kuwi iki enek bukune kaya buku semacam tinggo ngerteni piye cara-carane isine opo, go petunjuk kaya ngono kuwi. Nah, iso tonton ana gambar menungsane iki titik-titik sing iso dipijet. Nah, yo ayo iki ana isine opo wae, ana kabel charger. Iki mestine iso nggo nyarger alate. Iki chargere, kepala charger. Iki outputnya 300 mA. Yo cukup cilik yo. Ya alatnya yo cilik. Terus iki stikere sing ditempelke nggon awak. Iki entuk Jiro lupa 4 ya. Terus iki kanggo nempelke stikere nek ora tinggo. Iki kabel nggon alat yang stiker entuk baterai 3 ya wis entuk baterai ya ning kono ya. Nah, iki alate ya kaya ngene iki, kaya handphone serono meneh isine ya. Tutup sik wae singkirke. Nah, ngono ya. Wae sing pegel-pegel iso nganggo alat iki, regane murah, ora nganti 100.000 wis entuk. Nah, yo dibuka biar. Nah, kaya ngene iki kaya remote apa HP yo. Yo dipasang sik baterainya. Iki baterainya yo murah nih, pasti yo ora patek suwe kentek iki. Nah, yo angel tenan iki bukae. Nah, karek dibuka, tutupe dilebokke ning kono wis iso ditonton. Aja nganti kualik engko ndak konslet. Ngono ya, ana 3 baterainya. Nek omane pengen sing apik ya tuku baterai sing merek ngono ya. Tutup, langsung dipencet on off. Nah, ning kono ana akupuntur dan lain sebagainya. Iki dipasang dhisik. Soale ning dhuwur iki ana colokane kaya colokan headset. Iku ora headset yo. Iki dienggo kabel sing dienggo nggon stikere utawa nggon templekane kuwi. Iki ana loro. Dadi sak plastik ana loro, kabel ana loro juga. Sebenarnya ana 4 ning iki dipasang loro dhisik. Iki enek kaya benik, ceklek wae, ceklik. Nah, siji meneh ceklik. Nah, ngono ya. Engko garek di tempelke ngene iki. Nah, sadurunge plastik dicopot dhisik. Ya ana plastik pelindunge. Engko iso ditempelke ning awak ngendi wae sing loro-loro. Ngono ya. Nah, ditonton wae. Nah, langsung dipencet on off. Iso dipilih ning kono modene. Ana akupuntur, ana stroke, ana pijet, ana bekam. Ya, macem-macem ning kono. Nah, iki pertama iki akupuntur. Terus modene iso stroke, iso pijet. Jadi rasanya kaya dipijeti ngono. Terus efek bekam. Terus macem-macem ya. Iso dipilih wae ning kono ya. Nah, iki enek weight reducing juga. Iki kaya pengen sing lemu-lemu, sing pengen ngurus awak iso nganggo iki ngono ya. Tapi
dipilih-pilih wae ngono. Ngono kok iso dipilih time, iso dipilih kekuatane, waktune kekuatan ngono kuwi. Dadi nek pamane kurang kuat iso ditambah, iso diturunke ngono ya. Nah, sing pengen tuku kaya ngene iki iso tuku ning marketplace, iso ning endi wae, regane murah, iso dienggo pijet ning omah ngono ya. Oke sip, monggo.